Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mundut pirsa Bu, iki sing nanggap ketoprak asmane sapa Bu? Hah? Mbak Rita? Mbak Lita? Mbak Rina? Mbak Lina? Oh, Mbak Rina? Mbak Rina garwane Mas apa? Mas Lanang. Oh ya, karo sing lanang. Mbak Lina, tolong diinfo namanya suaminya siapa? Orang kenal lah ya nak ya. Maka kenalan ya nak ya. Lewis ditangkap ya orang ngerti asmane ya apa. Yang pastinya Krido Mudoso Tuma Jeruk pimpinan Bapak Singkih Sungkono ingkang kedalam saking Desa Sendangagung Jeruk Kaliori Rembang. Ing dina iki nyambut gawe ning desa Budi ya. Ning daleme Mbak Rina kagungan kersa pokoknya engko lan njaluk cidutan ya nak ya. Nggih mak. Mungkin katur dumateng Pak Bu kagungan kersa sumrambah bae. Bapak Ibu tamu undangan dalem pripun Mbak? Napa? Caping gunung kali reokan ya Allah. Wis dandan ayune ngene malah ngomong jungkir walik reokan. Ya ngerti omong ora ayu-ayu lah ya mak. Aduh marem atiku. Disambangi karo Babe Karjo sak rombongan. Injih, Mas. Sing saka Sluke. Kae Pak Ika sing saka Kuniran ya suwe ra rawuh lho, Nduk. Injih. Matur sembah suwun rawuhe wonten ing Gundi. Aduh mbah aku, Mbak Min. Mbak Damin. Seger waras nggih, Mbak. Injih. Iki mau wis laturke bocah gunung ya, Nak ya. Injih, Mak. Ayo nembang maneh ya, Nak ya. Siji mengko kadet sono pamuritan saka penjane Babe Karjo mau umpama. Injih. Sing nyanyi kudune Dedek Dedek Nopita ya. Ono Mak. Dek Wiwi karepe nganu wae. Arepe Wisata Tresno ae. Racun cinta, Mak. Racun cinta kangge Babe Karjo. Ben klepek-klepek. Apa kowe ra kelingan kelane ngomahku? Mau ning omahku. Lanjut. Tapi lali lho. Monggo, Wisata Tresno. Sabar ayo kan saya gimana sampai sani pagi buat kenapa Krido Mudoso Tuma Jeruk. Salam budaya buat semuanya. Eko Channel, Risna Audio, Mas Aroma. Ngepuwi so
Kenapa? Diki official. Production. Oh, Diki production. Izin. Ciani matur suwun Ci. Makasih Diki production. Izin. Besar sekali dong. Hai duda keren. Duda keren. Selamat siang. Selamat sore. Iya, Kasreman tadi juga ada loh, Dek. Ikhlas, ikhlas. Ini tunggu nih duda keren. Iya. Mbak Asia. Ije, pripun? Mau di production sih. Ije. Aku kene channel 2. Aku kene channel 2. Ojo kuwale, senengane kuwale. Katuran apa iki ya, Nak? Napa mae? Lah apa kono iki sing wis masuk mana camping gunung, lah iki ono duda keren ikhlas. Nggih. Ciani pamundhutane Trisno Waranggono karo kopi jahe. Nggih. Ciani. Diaturi Ciani mawon. Apa nak sing Trisno Waranggono? Trisno Waranggono semoga Kang Mas Mbak Asia ingkang nyekar. Duet karo nganu, Dek, karo Papa Ganjur. Nggih. Bebek Ganjur ayo bebek karo Papa. Gendeng
Mudah-mudahan kerja bareng sama Risna Audio Sound System, juga ada Eko Channel dan juga ada konco-konco dulu wayo muda soto wajar sampun katuran kopi jahe ini dipenenggo ya Cik nggih gilirane hangaturi ayamku babe kaja cintaku maju be umpama pilihanmu sapa ta Mas Mas babe karja pilihane Mbak Novita aku kok bingung kok babe kok Mas kok adenya ya jadinya panggilan sayangnya babe karja ini apa lho panggilan spesial panggilan sayang kan gitu babe karja karja kamu di mana ini di sini pernikahan babe karja do iya Pak ya Novita semangat
Thank you, terima kasih matur suwun. Apa? Iya deh. Khusus Kasreman Sirawo neng Budi, Grojogan Banyuwangi. Tunggu ya Pak, iki duda keren jantunge ikhlas ya, diatur kesek ya. Hai, duda keren. Sing luwek ya lho. Aku sing dibutuhno jare santene. Awet tak kei gembul ora gini lho, luwek. Ikhlas. Ya Mas. Pergi Grojogan Banyuwangi ya Nak ya. Iya. Sampai ngurungnya di kota ibu ya Ibu. Kopi jahe Mas. Oh iya. Ciani, nona Ciani ngono ora bakalan ku ke Bali.
udah keren. Nangis aku isin ngenap yang loro nikmatin kok aku siawak kesin nganti ini lepo ya Wisnu sing rembuyo rasa iki wis dadi kari aku lilo pisahkan di terima aku wis Isaklah kowe mengenali susah Terpilih aja bisa karena aku wis nakarep Saudara Rido Mulo pokoknya ya sudah berlalu ada iklan. Pamunjutan spesial saking Kasreman Gerejengan Banyuwangi. Oke siap Kasreman kok sing kosruke barang nyawen ora masalah. Oke jalan. Apa? Ya kayak Mas Andri santai ya santai. Kita nolong. Ya oke. Gerejengan Banyuwangi. Nggih. Ayo pilih nang. Babi. Asik. Ya. Ayo kebul. Kita coba latos mantap.
Yo ketok aja kecepet driji terus. Mbak tak ijone Mbak aku yang di duit akeh aja Mbak. Sing 100 iki dilem Mak, dadine ora rucut. Iya, ora dilem wae ketoke kok nempel tangan. Jaluk lagu kene ayo. Sing saka Kasreman saka Sruke, heeh, ra kae tireman barang alhamdulillah. Sing saking geser ke komen Lagi, heeh. Mbak Mir, kok geting aku, jare bukan yang pertama, jadi yang terakhir. Ya kamu kok mojok terus. Mbak Damen, Mak. Mbak Damen ini, Mbak. Wis tak cepaki lho, Mbak, wis tak longgari, Mbak. Biasane ukurane 37 wis tak kei ukuran 46 kok, Mbak. Wis lego ya adae. Pak Tok, sedang siang. Lah kae Mas Aroman jalan lagu apa ora, Mas? Kok bengi jalan lagu laren peteng-petengan barang padang-padangan gini sing semangat ngono lho, ah. Semangat kaya sing ning kono-kono ngono lho, Mas. Iya, apalagi ini pamundutane selain ada kopi jahe kalian caping gunung. Sudah tidak ada? Maka dari itu apa? Bebek Aris. Oh, Puspitono loh. Iya, Bebek Aris. Puspitono ya. Siapa ndak sing nyanyi ndak? Gemoy. Bocah kok ya gemoy. Ini anggap ditutupi ada bocah kok wis ngene. Ya, Puspitono loh. Mbak Rista ngono. Gemoy kebul. Jebul. Tak
Tayub. Oh, Tayub. Mau nganu Mas Ali bareng ya mundut lagu lho, Nduk. Napa, Mas? Sida ora le. Mas Ali Sujipati Joko Lelono saka Winong Kidul. Jalukane iki mau jare imbang ana katresnanku terus metoke iki katut lanangan. Iya. Katut lanangan ditayubne iso lho. Iso no, Mas. Iso ya? Heeh. Pokoknya siapa takut ya. Saiki tunggu bengi le. Hah? Apa dikai kopinya dek bengi apa dek bengi ya? Heeh. Dek kan tukang jogot tas karo perlake uti. Kopi jahe monggo. Grido laras. Campur sari. Ayo Mas dikeplak sing diantar Mas. Apane? Lulange. Lulange. Heeh. Dituthuk sing diantar ya Pak. Apa kuwi, Mas? Sing mentul-mentul kuwi. Lho, menung sapa? Bonang. Bonang. Gong kempul. Heeh, tuthuk bareng. Sing kaya bodrek kae kok dituthuk sing diantar Kok ana bodrek barang? geram alias jidor. Iya, Dok. Si sewetan pada semunare lan wis dadari anuruti karepe ati pada sanja ora mikir seseorang belanja senajan kopi sak cincin menangis bisa medang nyangke pikir yen orang bisa suri katone wis misuwur kabejane rasa enak maklek lan mantep agawe marmati ayo padha ngunjuk itae sing ewetan padha sumune lan wis tegeri anu
Wes, iki ketoke iki muda-muda sada majra